Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina kitaba al-arba'in nawawiyah. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khususon kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika, mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah, maringi slamet saking balak wabah musibah, saya jembar kathah barokah rezekinipun, ayam tentrem gesangipun, kasembatan menapa ingkang dados panjangkanipun, kaparingan pitulungan saged istiqomah ngaji ibadahipun, bejo slamet donya akhiratipun. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nomor pira ya hadis niku? Hadis nomor nggih 23. Saniki 24. Oh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu tawi hadis ar-rabiu kang nomor 4 wal ngisruna lan nomor 20. 4 karo 20 berarti 24. Hadis nomor 24 ngan Abi Dzarin saking sahabat Abi Dzar radhiyallahu anhu, anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima ing dalem barang yarwi kang riwayatake sapa Kanjeng Nabi hi ing ma nganilahi saking Gusti Allah Ta'ala. Hadis nomor 24 niki saka sahabat Abu Dzar sing Kanjeng Nabi niki ngriwayatake pangandikan sing pangandikan iki saka ngarsane Gusti Allah, berarti hadis niki hadis qudsi. Ngendikane Allah sing ora kecantum ten Quran nika. Karang Allah ngendika pas banget, sing ora mlebu ning Quran ning diwahyake karo Gusti, diwahyake ning ngarsane Kanjeng Nabi niku mengke mlebu ning golongan hadis qudsi. Ya nek kaya jenengan pokoke hadis qudsi apa hadis apa rasa mikir. Mahangel engko suwe-suwe malahan.
Ngrungokke ngono wis ganjarane sak pol-pole kok. Wis kena nggo penyuwunan, muga-muga kanthi ngaji, kanthi ngrungokke terus apa sing diterangke ning kitab niki jenengan niku iman. Wis kena nggo penyuwunan, muga-muga apa sing dadi penyuwunane do dikabulke karo Gusti Allah. Urusane do digampangke karo Gusti Allah. Atine do dituntun dadi ati sing ikhlas krana Allah Subhanahu wa taala. Awake do diparingi sehat waras. Tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Amin ya rabbal alamin. Sing ramin getun lho. Masalahe dungane apik bane kok. Sing ramin tetep getun wong ya ora melu njaluk ta padha karo ora melu njaluk. Ya ora dikeki kok ya. Aku nek kon baleni gawe lali kan. Wis lali. Anahu sak temene utawi Gusti Allah iku kala ngendika sapa Gusti Allah. Ngendikane ya ibadi he kawula ingsun. Jamak taksir saka abdi. Mula kawula aja ming he kawula ingsun ning he kawula ingsun. Berarti kabeh menungso niki. Wong isime jamak taksir. Ya ibadi he kawula ingsun. Ini setuhune utawi ingsun iku haram tu ngaramake sapa ingsun azulma ing kedzaliman ing penganiayaan ala nafsi ing atase awak ingsun. Wa ja'altu lan dadekake sapa ingsun hu ing kedzaliman bainakum ing dalem antarane sira kabeh sun dadekake muharraman den haramake. Mula fala tazalamu mongko aja do dolim aja do nganiaya sapa sira kabeh. Allah sing ngendika ning hadis qudsi he kawula-kawulaku ingsun Allah ki ngaramake kezaliman tingkah zalim tingkah nganiaya iku nggo awak ingsun we haram. Wong niku ora ana apike. Nggo Allah we diharamke. Maksude nggo awakku haram. Niku nek kaya jenengan, sebagian jenengan lho. Mangan urang niku napa jenenge alergi. Angger mangan urang jenengan terus biduren. Otomatis rak ning ati jenengan pokoke urang ki nek jenengan tetep moh ngono lho. Nah niku berarti bagi jenengan urang dadi haram karena nggawa madharat. Nggawa resiko, nggawa kerugian. Malah ana niki sebagian dulur-dulur niki angger ana wong mati mangan panganan ning gone wong sing mati niku engko ya terus do biduren. Alergi ngono lho ana ya. Mula angger dikeki pangan kok saka nggone wong mati moh-moh tenan. Wong kok bar mangan yo kadang kala buatel mlempuh-mlempuh awake kae kok yo. Bagi seseorang sing mangan ki panganane halal ning kok nggawa resiko, nggawa akibat niku rak terus ning ati ngarohke wah nek aku pokoke ora ngono ta. Nek nggon ngono iki pokoke aku ora. Allah yang ngendika ngono kuwi dolim bagiku haram. Ning Allah sing ngendika dolim niku bagiku haram. Lan ya tak gawe hukum haram nggo
antarane kowe kabeh. Dadi antarane kowe siji karo sijine kok wani-wani saling mendolimi haram. Wani-wani saling nganiaya haram. Wanti-wantine Allah fala tadzalamu. Mula aja do zalim, aja do saling nganiaya. Ning nyatane prakteke saniki ra tau do gatekke ngendikane Allah sing kaya keten iki ra tau. Sekedar contoh sing do ra gubris karo seruane Allah, urip do saling mendolimi, urip do saling aniaya niki salah siji contone. Sing tok lek ngegleh pejabat-pejabat keri-keri niki. Pejabat-pejabat keri-keri niki nek gawe kebijakan, gawe aturan atau gawe satu undang-undang niku ternyata mengarep mendolimi rakyate. Saiki dadi undet-undetan aturan-aturan urip ning Indonesia iki mah dadi wangel. Nang nggon apa wae dadi angel sakniki tuku bensin. Sesuk delongkas kudu duduke STNK. Dadi sing ra nggawa STNK ra iso tuku. Pajak motor per tahun niku mungkin ditambahi beban parkir setahun. Antik tadi iki. Jenengan pajak motor setahun ternika ana tambahan biaya parkir setahun. Berarti budak dino jenengan parkir. Wah wis pokoke dane-danan. Le arep ngenggek-ngenggek, le arep mendolimi rakyat niku wis ngawur-ngawuran tenan. Njaluk apa-apa mboten nulak dengan duwe tunggakan pajak sing kudu dipajeki. Arep perpanjangan SIM ra iso. Digawe angel. Engko ben do manut kono, do mbuyar-mbayar kae, gek duwite mlumpuk. Ayo terus gondromino kok ya. Wah ngeri tenan nek niki kebijakane pemerintah niku nek ndolim do nekat-nekat tenan. Mula sakniki sing jenenge sekolahan sak Indonesia niku krisis kepala sekolah. Wong dadi kepala sekolah iki malah angel do gemang saiki. Wangel urusane dadak ngene, wah malah ruwet kae. Niki sekitaran hampir 1 juta sekolahan sak Indonesia niku ora ana kepala sekolah. Guru-gurune dokon dadi kepala gemang. Saking angele urusane, saking angele birokrasine, saking angele pertanggungjawabane nang Departemen Pendidikan. Rakyat seruwet ta iki. Sing isih adem ayem iki pokoke laden tukang. Iki isih adem ayem mangger mangkat mulai Sabtu sore bayaran. Rampung urusane wae. Rampung urusane ra beban. Ning yo tekan omah mumet. Mumet wong jaluk sing wedok kok. Ora pahit wis. Akhire malam Minggu, malam Senin ngeten iki ya malam Minggu ya malam Senin. Wah, iki angger muni ngaji ngono sregep banget wong ora cecekel sih. Terus tengok selonjor. Niki. Kula ya kesel ya. Karo tongo. Niku dolim. Nek jenengan pengen ngerti kedoliman kaya keten niku. Engko dolim neng keluarga. Sing wong lanang-lanang wajib ngekeki nafkah, wajib ngekeki belanjaan, wajib nyukupi. Ning ora ngekeki belanjaan, ning ora nyukupi niku ya mendolimi wong omah. Iya wis. Apa ora wis. Mendolimi wong kudu ngekeki ora ngekeki. Untung sing wedok iki sabare ra elok-elok.
Artine sabare ra elok-elok iki nunggu ngerti nek ra bakal dikai terus golek dhewe terus. Lah nunggu ning kei ra kei akhire terus do nibotangi golek dhewe terus. Bangke pokoke golek dhewe pangan dhewe. Syukur lomo. Lomo pripun golek dhewe ya nggo makani sing lanang barang. Iki jenenge wong wedok lomo iki. Karo wong wedok goblok. Lah wong sing kudu makan iki sing lanang sing malah jenengan sing makani. Iki kok kuwalik kok ya. Mesake ngono iki dolim lho kaya keten iku dolim. Lah jabarane dolim niku rak maknane Jawa nganiaya. Dolim niku nganiaya. Nganiaya iki werna-werna. Kadang nganiaya awak, kadang kala nganiaya awak iki ya cilike jiwit, gedene mbacuk nglarake awake wong liya niku nganiaya. Niki sik kulino nglakoni biasane nek keri-keri niki cah-cah klitih. Nika nganiaya awak. Ana nganiaya harga diri nama baik. Dadi harga diri nama baike wong dianiaya. Salah satu bentuke dielek-elek, difitnah. Mula jenengan ngelek-elek mitnah wong liya sing akhire wong liya niku kena dampak oleh jenengan mitnah, kena dampak oleh jenengan ngelek-elek, maka jenengan iki ya nganiaya, haram. Dosa gedhe ngeten niku. Apa to dadien? Mula nek omong iki ora glenak-gleni. Omong kok glenak-gleni. Lah anggere omong kok glenak-gleni rada piye sikape ngono kae iki wis kuwi cetha ngomongke wong liya kuwi. Ya anggere sikape rada nyeleneh gek rada glenak-gleni karo tangane templekke rai kae wis ra beres. Kuwi nganiaya kuwi mesti ngelek-elek wong. Gek engko sing jak ngelek-elek iki ora ngerti sangkan parane, ora ngerti jluntrunge gara-gara jenengan jak ngelek-elek maka wong niku dadi melu sengit. Donge ora ning gandeng jenengan jak ngelek-elek dadi melu sengit. Wah iki nganiaya dolim niku. Dolim kaya keten niku. Misalkan kaya jenengan itu paling gampang iki, nggo gawe contoh paling gampang. Tur ketok ya jenengan lakoni kok iki ketok iki. Jenengan iki sengit ro kula, wis iki ketok ya hok dasare iki ya. Yes. Lah jejerane jenengan kuwi ora pateo ngerti kula, ora pateo sengit ro kula. Terus jenengan jak omong. Materi omongan iki ngelek-elek kula. Materi omongane niku mitnah kula. Sing mangjak omong niku jane ra ngerti sangkan paran, ra ngerti jluntrunge. Ning gandeng jenengan jak omong gek omongane jenengan iki ngelek-elek kula. Gek le omong kuwi ya meyakinkan kae jenengan nek kon omong pintere ra elok-elok. Nganggo tenan wis. Mata kepalaku iki ngerti dhewe. Nganggo mata kepala jak mata iki nang kepala sing apa ya nang sikil aku. Akhire wong sing mangjak omong kuwi ora nganggo sebab pokoke ujug-ujug langsung des sengit ro kula. Gara-gara mangjak omong niku wau. Ya sing ngerti-ngerti karo kula niku nyingkar-nyingkur. Neng dalan tak rurui ra semaur. Iki anu kok upamane kok. Lah kuwi jenengan mendolimi saya. Wong padha karo menghancurkan nama baik saya, mencabik-cambik harga diri saya nang gone wong sing wong niku ora ngerti. Dadi ngerti gek barang sing dingerteni niku mbuh tenan mbuh ora, mbuh nyata mbuh ora.
Niku dolim. Wah niku dosa haram kaya keten niku. Do meneng wae wong jak ngono kuwi jedoen iki. Nyata niku, nyata ling elek-elek lho. Nek nyata niku jenenge ghibah. Nek nyata niku jenenge ghibah. Ghibah niku cara Jawa ngrasani. Jenenge nek cara Jawa ngrasani. Lah terus piye lah ya kondang to sing jenenge dosa ngrasani iki rak ya ora umum gedene to. Tenan ya tetep dosa, ra tenan ya tetep dosa. Paling penak iki ra omong. Mula sesuk nek nggon masalah mlebu swarga sing paling sithik mlebu swarga iki wong bisu-bisu kae. Kae mlebu swarga lah ora tau omong. Ora tau omong. Lah sing paling cepet mlebu neraka sesuk wong sing kokean omong nganggur kerep nangga. Wis nganggur kokean omong kerep nangga. Ketake mlebu neraka sithik wis. Dodol bakul ngapusi pembeli nika ya dolim nganiaya pembeline. Nika nek kabib-kabib nika jenengan ngerti dhewe. Lha muni sok nggawa serban lawas, sok nggawa anu akik, lha muni diakokke iki akike Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Serbane diakokke lha muni iki serbane sahabat Umar. Sapa sing gelem ngekeki mahar? Serban akik ngono ditakoni lha niku regane pinten mahare pinten? Ora akeh nek iki nek nggon akik iki mengkur 3 juta. Nek nggon serban iki 7 juta. Gandeng sing ngomong kabib le ngaku dadi turunane Kanjeng Nabi do percaya. Akhire bayar 3 yuta, bayar 7 yuta kapusan. Kapusan lah kae iki akik le tuku nang lor pasar Bringharjo sih kok. Neng kono iki le tuku alah ketoke regane niku sekitar nek ora kleru nika ki 30.000 ketoke. Jan ming 30.000 regane akik kuwi. Lah kok dijual 3 juta ra ya. Ning sing tuku niku muhibin. Muhibin niku penderek-penderek fanatike para Habib kuwi. Kerep banget ngeten niku kedaten. Nek kiwa teng niki jarang-jarang terekspos ngono. Ning jaba-jaba niku biasa banget. Makane dadi geger seprene niku karena memang disinyalir kerep ngapusi muhibin, disinyalir kerep ngapusi jamaah. Akhirnya diusul tentang kesohehan le ngaku-ngaku turunane Kanjeng Nabi, jebul dudu turunane Kanjeng Nabi pedhot. Dites DNA yaudu diusut lewat kitab nasab ya ternyata ora ketemu, manuskrip ya ora ketemu, ae kapusan. Dolim niku dolim ning ya sing kana-kana nek kaya awake dhewe sing ngene iki wah slamet ngono kuwi wae. Dolime jenengan iki pokoke ajeg monoton, ngrasani wong, wis kuwi wae. Mbah sih kaya enu kae sih ya, nek ngomong ke eleke wong ki enu kae ya. Nganggo tembung lemuni wis marem. Lah wong setor neraka kok marem. Kamangka lemuni aku ngerti dhewe nyata iki kamangka tetep ora nyata, kamangka tetep ora ngerti. Kita iso mbayangke sing jenenge wong ora ngerti omong, ora ngerti kok omong, mesti kleru wong ora ngerti kok.
Barang wong ora ngerti kok omong mesti klerune. Wong kadang nek doyak kebenarane kae keri-keri jenengan niku le jawab ya wangun kae sih. Ketoke kok ngono lho model iki. Ha iki wis mulai samar to. Angger muni ketoke kok. Sing siji ya doyak piye ditenane iki. Embuh aku ming krungu sruwing-sruwing. Ha iki saya ora cetha. Jenenge sruwing-sruwing iki ora cetha. Nek pengen slamet pokok iki falyakul khairan aw liyasmut. Wis. Dadi wong urip iki nek pengen sithik dosane omong sing apik, nek ora iso omong apik meneng. Ning yo angel nek kon meneng tetep angel lho yo. Aja nek kok kon meneng wong kene ngaji sing kono gemremeng sprene rong leren iki iso meneng kuwi yo angel lho. Meneng piye? Lho. Diterangke ngene ya ora mandeg terus lho. Ketoke ra krungu lho. Fala tadzalamu aja dolim lah wong urip ya aja dolim tenan. Dolim niku terutama nek sudut pandange keakhiratan adalah nuwuhke dosa. Iki jenenge dolim. Nuwuhke dosa. Sing kanthi nuwuhke dosa niku mengke abot pertanggungjawabane ning dina kiamat. Wah iki sudut pandange wis ada jero. Iki dolim ora ming sipate duniawi tapi dolim sing mengarah ke pertanggungjawaban kita masing-masing ana ing dalem sok dina kiamat. Ha iki jenengan iki ngene ngono ning marai dosa sing akhire bebane jenengan abot karena kudu bertanggung jawab ning kiamat rika. Ning kok mempertahankan dosa niku, lan niku dolim. Kudune disingkiri. Kudune dindek. Dosa niku ya dindek ya disingkiri. Nek iso diganti nganggo pengibadahan, nganggo ngamal sing apik-apik nek iso. Aja ngantek diterus-terusno. Misalkan ning jero omah iki do ora krasa, ora ana wong ngerti. Ora ana wong ngerti nek niki dosa niku. Karena sifatnya internal, bukan eksternal. Sing wedok kuwi angger nek nang omah kae, wis pendak dina wani karo sing lanang nek omong ora tau alus, nyentik, ngegas. Omong apa-apa nyentik, omong apa-apa ngegas, ora tau alus karo sing lanang. Pendak dina. Lah niki kan sipate dosa. Dadi catetan dosa niku bertumpuk-tumpuk dicatet karo ngatit. Iku aja mang terus-terus kaya katen niku kok ndak saya weh banget. Catetane saya weh banget diterus-teruske. Mulai dindek, mulai dilarani, wah iki nek ngene iki terus bahaya iki aku, iki engko dosa terus iki engko. Mulai saiki lah apapun kahanane tak ora ngegas, tak ora nyentik, tak ora nyolot. Omong karo bojo iki ya sak iso-iso sing alus, sing anteng. Angel to, do meneng wae nek nggon gang ngene iki, do meneng wae. Wah nek iso ya top. Iki bapak-bapak rungono, Pak. Engko nek mulai bareng ngaji ngene ngomah kok ana wawan. Alhamdulillah tenan, berarti cemangkol ngaji, Pak. Berarti cemangkol. Sip nek berubah cemangkol. Sok malam Senin legi sing arep teko aja lali. Wong ana wawan to kuwi. Ya ora ketan rokok apa-apa ngono. Iya engko sembrono ora tenan iki engko darani tenan. Ora njaluk lho, njaluk.
Kayak yo arep kok yo. Nek ora njaluk aku. Kuwi iki ana apa jenenge ana kanca. Niku terbebani sekali. Terbebani sekali ana ing dalem sebuah keluarga. Karena dhek iki wis ora kuwagang nyambut gawe. Wong niku ora kuwagang nyambut gawe. Duwe penyakit. Dhek duwe penyakit. Akhirnya ra kuat nyambut gawe tenan. Gek gara-gara ra tau nyambut gawe ngeten niku otomatis ora tau iso ngekeki nafkah, otomatis ra iso nanggung jawabi bojone sak anak-anake. Lah pendak dina wae bojone iki muring-muring terus. Pendak dina sing wedoke muring-muring terus. Kamangka dheke nek dipeksa nyambut gawe yo ora iso tenan. Karena duwe penyakit niku. Sementara nek ra nyambut gawe sing wedok muring-muring terus dadi beban sekali. Nggih. Iki nek terus wis ra karu-karuan, dosa. Gek njajal ngobati penyakit iki kaya-kaya wis ora ana obate. Nek ngene iki bertahan aku mati padha karo berlepotan dengan dosa. Nek aku mati iki engko wis ngrungkepi dosa sing sak akeh-akeh. Sing wedok dikai penjelasan yo ora napa, wis tetep nganggo dalil kaku wong lanang ki kudu nyukupi ora mung kaya ngono kuwi. Mbek sing wedok nuntut kaya ngono, sing lanang ra kuat tenan. Nggo ngendhek dosa sing kaya keten niku, niki mikire tek ndak dosa terus. Dek wedi ndak dosa terus, mula akhire wis saiki wong aku ra iso nyukupi kebutuhan, ra iso ngekeki apa-apa dalam segala hal. Gek kowe dhewe pendak dina muring-muring karena aku ra iso apa-apa, iki engko dosa sing berkepanjangan ra ono enteke, men mandeg dosane pegatan. Bela aku. Lah kowe radon. Lah piye nek ngono kuwi tulisan jajal. Terus dosa engko nek posisi ngono kuwi mati berarti mati ngrungkepi dosa. Ana satu resiko pas dosa mati maka akan terjadi sebuah keputusan berarti suul khotimah. Wong mati pas dosa. Sing wedok dikai keputusan langsung nampa ya ngono kuwi wae mbangane mengkur pahit. Mbangane mengkur kabeh dosa ora cetok ngono kuwi lha iki keputusan pegatan itu mandeg dosane wis dosane lepas dadi ra dosa kabeh. Ngeten niku sudut pandang akhirat, sudut pandang kiamat. Nek secara umum secara manusiawi ra ganduk. Pikirane ra gantung wong pancen urip ki ora mikir dosa kok doen. Ora tekan to? Ayo wong urip iki ora mikir dosa, wong urip iki kadang kala pikirane mengkur umum. Bahkan wani nglakoni dosa sing penting umum. Lah niki sing paling parah. Karena memang keimanan karo sudut pandang keakhiratane ra dadi. Mula sing lafate mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Wal yaumil akhir. Ngimani marang dina akhir. Niki ora teman, jarang wong sing mikirke dina akhir, aku engko masa depan kiamatku piye. Ngono kuwi iki jarang sekali, ora wedi kok ya. Sing penting iki saiki umum luwes. Kamangka umume wong awam sing patokan urip itu ora nganggo syariate agama niku kadang kala metu saka syariate agama. Ketoke umum ning dosa niku biasa banget. Ketoke umum ning dosa. Nek jaman semono ketoke umum ning dosa malah dosane gedhe. Ning ya ora dilangi tenan nek jaman semono. Ewo.
Sing sepuh-sepuh niku mesti ngalami nalika ewo engko mesti geguang bancaan neng prapatan-prapatan, neng wit gedhe kae. Gitu nika. Nganggo debok dikothak dikai nggih ngancak nika lho. Ha terengko diseni go kuning, apem ketan kolak karo gudangan karo duit manggilu. Nek zaman biyen, nek saiki ra guang-guang kok ya. Zaman biyen ngono kuwi. Lah niku nek ora ngono kuwi dianggep ra umum. Nek ora ngono kuwi dianggep nulayani kebiasaan. Akhire wong warga terus do ngono kuwi kabeh. Kamangka kaya keten niku ki sirik, masalahe ana jawabe. Guang ning prapatan yo le jawab pokoke njaluk slamet. Marang sing tunggu kene ngisor wit gedhe ya njaluk slamet, marang sing tunggu wit gedhe selalu seperti itu. Wes selalu seperti itu. Lah kok njaluk slamet kok sing tunggu iki terus piye jluntrunge. Sirik dosa gedhe do dilakoni, engko nang akhirat bertanggung jawab berat, ming teo ngeboti umum. Iki salah siji contoh kaya keten niku. Lah nek wong sing sudut pandang akhirat men dianggep ra umum ya ora apa-apa. Ning sing penting aku slamet. Malane aku nek kon geguang gemang wong kuwi iki sirik. Mulai beda. Iki padha nek iki sing kula atur iki sipate umum, sing mau sipate pribadi kekeluargaan. Padha persis karek sudut pandang iki umum apa akhirat. Angel jenjakan wong urip iki mingkur derajatan ning nggon babakan kiamat, ning nggon babakan akhirat, ning nggon babakan ridho, apa ning nggon babakan umum. Sementara mayoritas niku nek nggunakake satu klaim, nggunakake satu biji, klaim biji umum. Wah, anggere ora umum, wah disengiti. Mula sing niki misalkan nang gone dhewe niku wis kebiasaan geguang, Pak. Kebiasaan geguang, liyane anggere ewo geguang. Kok ana wong siji sing ra geguang mesti do disengiti. Padahal iki sing slamet. Secara umum ra umum mula do disengiti wong umum. Padahal sing siji niki slamet karena lepas saka dosa, lepas saka sirik. Ning dadi sengiti sebabe ra umum ngono lho. Mula abot endi arep abot mandeg dosa apa ngeboti umum ning dosa terus. Angele teriku niku nek nggon urusan dosa. Makane nek jenengan paham wirangi niku rak nyingkiri dosa. Secara tafsir umum menurut sudut pandangnya cacah pondok sing jenenge wirangi iki nyingkiri dosa. Mula walaupun di mata umum ketok elek banget, nek dhek iki niate nyingkiri dosa, wirangine luwih dhuwur mbangane sing umum niku. Wirangine luwih jos mbangane sing umum niku kok ya. Sakniki do ora paham wis sok dalil di tenan sok dalil ora iso gelar gulung kenyataan lek nek wangun. Kowe iki cah ngaji ning ra wirangi. Kowe iki wong Islam ning ra wirangi. Kula iki sok gagas, kowe iki paham ora karo definisi wirangi. Definisi wirangi niku ki wong sing nyingkiri dosa walaupun ulayani umum. Mula nek nggon masalah geguang niki wau, sing wirangi ya sing ra geguang. Karena dhek wedi dosa, wedi sirik. Ning do disengiti karo wong umum. Lah sing umum ki mah justru sing ra wirangi, wong mempertahankan sirik, mempertahankan dosa. Iki mbiyen alhamdulillah sakniki nggone dhewe nek ewo wis ora ana geguang kok ya. Ha wis dowel masa apem gedhi-gedhi kae diguwang. Ha nek mbiyen den manggil saiki 1000, ane aja dijukuki. Anggere ana wong geguang ana wong ngetutke.
Lah termasuk nek nggon sing kula aturke ngarep nika wau, secara umum niki wong-wong lanang sing kula critake niku elek banget nek secara umum. Ning secara sudut pandang akhirat, dheweke niku wirangi wong nyingkiri dosa. Ngono lho nek jenengan paham. Ning ora dong ben ngono-ngono kuwi ora tekan. Pokoke iki mikire iki sama, angger delok samake letek dianggep bukune elek. Nek samake mliding bukune apik, padahal jerone rong karuan. Kok saiki iki nek kur samak apa nek kur casing iki dipoles wis iso e. Berarti lho samake wae wangun-wangun kuwi delok lho. Casinge wangun-wangun. Wes kudunge larang, raine dipupuri. Rak yo apik banget to casinge, rak yo bening to. Ning mbuh jerone. Jerone mbuh iso dua-dua. Mula nek jenengan paham, iki ming karek jenengan ki akhirat, kiamat apa donya. Nek pengen slamet ah ya aja nggunakake sing umum. Nek pengen diridani Allah ora dibendoni Allah ya aja nggunakake sing umum. Nek umum ki pathokane syariat melu. Ya misalkan iki syariat ning dadi umum. Ana syariat ning dadi umum, ana anjuran agama ning dadi umum melu nek niku apik. Lah napa niku? Ayo misalkan iki syariate ana ning dadi adat, dadi kebiasaane warga masyarakat. Salah siji contoh, niki salah siji contoh. Sing jenengan ki urung patia paham. Kaya dene nek ana keluarga mati terus engko keluarga sur tanah. Sur tanah. Genduren niku lho. Nah, genduren. Niku syariate ana ning dadi adat, syariate ana ning dadi umum. Lah niku jenengan melu apik. Nek niku melu apik. Lho kok iku dadi umum padahal ana syariate. Karena ning nggon hadis niku Kanjeng Nabi ngendika, paling abot-abote wong mati itu adalah malam pertama di alam kubur. Paling abot-abote wong mati niku malam pertama ning alam kubur. Misalkan ning kubur mawawan bengi iki paling rekoso. Nek ning kubur mawawan. Mula kowe do sedekah nggo wong matimu kuwi ngene. Salah satu anjurane do sedekah nggo wong matimu kuwi iki dienggo ngentengke abote malam pertama bagi sing mati niku. Akhirnya wong Jawa terus ngenengke sedekah, terus ana sing nembungke jenenge surtanah. Sanepa lho niku nek jenengan paham sanepa. Ngesur tanah niku men supaya tanah sing dienggo mendem sing mati ora ciut. Tapi ombo. Karena salah satu siksane wong mati kadang kala diterangke nika bumine saya ciut melenet sing mati, ngantek sing mati niku balunge pating jepat, pating plesat ngaten iki lho ya keterangan Jawa. Dadi diplenet karo bumine niku ngantek balunge ting plesat ting jepat. Lah niku Kanjeng Nabi tau ngendika ngono kuwi. Wong Jawa ngleksanakaken sedekah ning terus dikai jeneng Jawa, jenenge surtanah. Sanepa ning do radong. Wong sing radong, wong sing ra paham ngarani nek kuwi syirik. Wong tanah ndeke Allah, bumi ndeke Allah, ngapa dadak disur barang? Agi sing jenenge sur kowe ra ngesur kok lho muni ngono kuwi malah. Ono sing ngomong. Niki nek jenengan pengen ngerti memang urutane ngono kuwi. Dadi Kanjeng Nabi ngendika paling abot-abote wong mati itu adalah malam pertama di alam kubur.
Mula kowe do sedekah nggo wong mati itu. Salah satu manfaatnya sedekah niku rak kena nggo tolak bala. Lah engko men supaya beban siksa sing dialami sing mati itu ki ringan syukur bagi slamet saka siksa kubur. Wong umum mandang sirik ning nek wong sing ngerti demi alam kubure demi sing mati mula terus wani sur tanah lho nek jenengan paham. Iki kaitane ming dosa apa ora dosa kok ya nek wong sing mikir tenan ki. Ora kok bijine umum ning dosa apa ora dosa. Umum biji elek nek ra dosa tetep wani getihe, wani ndadaki. Tak lakonane sing penting aku ra dosa. Arepa wong umum ngarani sirik, arepa wong umum ngarani elek. Istimewa iki. Ilmu top tenan nek jenengan paham-paham ngene iki ilmu top tenan. Anak nika salat. Nggih nika dawuhe nggih enten. Kanjeng Nabi yang ngendika dokon nindakake salat ungsil kubri. Nika nggih niku dienggo njaluk keringanan pertanggungjawaban sing mati ning kubur niku. Ben supaya pertanggungjawabane ora abot. Mula terus sing urip terutama keluarga ahli waris dokon salat ungsil kubri. Ya. Mula sakniki do milih salat bangane sedekah. Surtana ya, karang salat iki minggu tenaga kok ya. Nek sedekah rak cucul. Mesti awel. Sip tenan lho nek iso ngaten niku apik tenan. Lah jenengan-jenengan duwe ya falsafah urip sing kaya keten niku. Duwe ya paham-paham urip sing kaya keten niku. Paham urip niku adalah wirangi. Men paham? Wirangi niku nyingkiri dosa. Makane nek ana wong liya kok duwe satu kebijakan tindakan niate nyingkiri dosa, walaupun secara umum elek, aja pisan-pisan melu ngelek-elek. Masalahnya kleru besar, jenengan kleru besar. Kaya niku kaya surtanah niku aja pisan-pisan ngonekke sirik. Ora ngerti kok donekke sirik. Nika iki padha karo ngringanke pertanggungjawabane sing mati dhewe waton donekke sirik. Nek sing contoh sikik dhewe kae mau sakarmu, sing pegatan mau kae lho. Sing mau kae lho jenengan tak krungu to mau kae. Mula guyune iki sinis ngono lho, wong guyune iki sinis. Lah iki tak kei contoh bola-bola njaba kono iki ana wong sambat ngono kuwi terus akhire nyeritake ngono kuwi. Bangkarang serawung kula ki ya amba kok ya. Serawung kula ki amba dadi masukan-masukan hidup, masukan-masukan pengalaman sing akhirnya nyuwun sewu kadangkala saya menjadi rujukan, menjadi satu pertimbangan omongan dinggo netepke satu kebijakan ngeten niku biasa. Nek menurut jenengan piye engko terus tak omongi ngene niku dalil Quran hadise piye terus kula wacake Qurane kula wacake hadise niku biasa kok ya. Jenengan nek nyawang kula ming eleke kula terus. Kaya-kaya ning matane jenengan kula ki apik kok ya. Angel pol. Padake ora ming wong bieh-bieh. Mula nek kaya kula niku secara pribadi tetep paugerane syariat agama Bapak-bapak. Kenapa? Apalagi zaman sakniki nek kudu mengikuti pemerintah bubrah. Kita harus punya filter kebijakan pemerintah sing kita ikuti sing kaya ngapa? Sing kira-kira selaras karo seiring syariat agama, nek berlawanan ya ora tak ikuti padha karo engko nika sing sapa wonge nyarujuki dolim ten Quran dembe nika. Sing sapa wonge nyarujuki kedoliman ACC karo nyepakati kedoliman, maka panggonane wong niku ora ana liya kejaba mung neraka.
Nah, pemerintah di kebijakan sing niku lawan kata karo aturane Allah. Lawan kata karo aturane Allah, kok jenengan melu nyarujuki neraka jenengan. Hati nek ana kebijakan pemerintah selaras karo syariat agama karo Quran hadise melu. Ning nek ngalor karo kidul ora melu ngono kok ya. Ora melu ku ora teges arep bangkang ora. Ya ming manut Qur'ane engko ndak dibendu karo Qur'ane kok ya. Ora arep bangkang ya tetep apik ning warga masyarakat iki tetep apik. Ming ra melu wong kaya ngono kuwi ora diparengke. Wong kudune pemerintah itu gawe gampang rakyate, gawe sejuk rakyate, gawe beres urusane rakyate kok malah dadi wangel banget kae. Wah, aku nek ngene iki ora melu-melu ngono kok ya. Ki ben mikir jek nek ra diterangke ngono kuwi tenan iki mbuh. Lek do omong ki mbuh ngono lho. Jal bar diterangke ngene iki sesuk mulai sesuk jajal piye kira-kira ana wawan piye ya. Ning ketoke ora owah iki wong-wongane ora owah ngono ae. Wing asik. Niki bapak-bapak ibu-ibu urip niku nek pengen slamet nek pengen urusane kubur tekane akhirat urusane ming kubur tekane akhirat ora donya niki mengke pertanggungjawabane ringan ora abot satu sing kudu dipegang mulai nyethithike dosa dan dosa niku sing ngerti ming jenengan wong liya ora ngerti. Kadangkala wong liya itu ngarani dosa ning jenengan ra dosa, kadangkala wong liya ngarani ra dosa ning jenengan dosa. Dadi sing ngerti jenengan karena sing dihidup jenengan, sing duwe kahanan jenengan. Iki aku piye tak rekane ben supaya sethithik suda dosane aja ngantek saya akeh. Pathokane jenengan wong ya sing ngerti jenengan dhewe sih. Urip ki sing ngerti jenengan. Jajal mungkin nek jenengan iso ngeten niku insyaallah bebane nalika ten kiamat pertimbangan amal apik amal elek insyaallah akeh apike wong dosane dikurangi terus. Wirangi tenan nek niku wirangi tenan. Kula ora iso nerangke bentuk dosane kaya ngapa karena donde masing-masing donde urip, donde masalah, don duwe problem, lah niku monggo disikapi dhewe-dhewe. Sing le nyikapi niku men suda dosane. Kaya sing kula aturke ngajeng nek ning jero omah kok sing wedok iki pendak dina nyente-nyente sing lanang ora tek ngajeni sing lanang itu dosa. Nek terus-menerus pendak dina jenengan lakoni niku mungkin dosa terus. Panjenengan wirangi ya. Le wirangi dindek kaya keten niku dindek ndak dosane berkepanjangan. Ngono kae lho. Wong jaba ora ngerti. Wong jenengan ki nek omong karo wong jaba halus banget sih masalah iki. Nah omong karo jaba halus banget. Ning rak jerone sing ngerti jenengan dhewe niku. Makane monggo le arep ngreka piye monggo. Niki muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara. Wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al afa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah paringono kita pitulungan supados saged istiqomah anggen kita sami ngaji. Istiqomah anggen kita sami ibadah. Dadosno ati kita ati ingkang ikhlas, ati ingkang sabar, ati ingkang ridho. Tuntun kita ya Allah wonten ing dalem mergi karidan panjenengan, mergi swarga panjenengan. Slametaken kita saking bendu panjenengan, slametaken kita saking keharaman panjenengan. Ya Allah paringono nugraha sehat waras, tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Paringono nugraha saya gangsar jembar kathah rezekinipun, ayem tentem gesang lan keluarganipun. Soleh-solehah anak-anak putu-putunipun. Mugi-mugi bejo slamet donya akhiratipun. Slamet saking fitnah donya akhirat, musibah donya akhirat, balak donya akhirat.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.